Nyuwun malih napa? Kalian napa niki? Pun warung kopi. Nggih kopi jahe mawon. Nggih kopi jahe, kopi jahe niku bareng-bareng Ria VJS ada audio. Apa Gus guyu Gus? Senadyan kopi sacingking nanging bisa gawe padange pikir ya yen ngejo sak sore awake katone rante asik asik kopi jahe wis misuwur
Ada gantungan yuk. Gendok cak ayu jenengmu sapa sliramu pindhawara sembadra lilanono aku ngemis tresno dawa ayu lapa muda laganono ora tau dikelok Tanggapan terus soalnya. aku wede rada gadungan aku sabar nganten lemu pegetan gendok cak ayu jenengmu sapa sliramu pindhawara sembadra lilanono aku ngemis tresno dawa ayu klapa muda leganono